bojo enek sing ngarani garwa saka tembung sigaraning nyawa atau belahan jiwa ngono ya Dek garwa saka tembung megaring jiwa artinya sudah ngancik alaming dewasa garwa kuwi sing siji sigar sing siji dawa lho entak wingi bareng teko iki non jauh beli Bu apa genahno lho sing tak genahne wong aku garwa siji sigar sing siji dawa ki tegese sing sigar nggone sing wedok loh ya tok kowe malah saya genah iki kok sabar lah sing dawa kene manten lanang ayo ngomong aku ngomong maksudnya genahno dawa niku tegese dawa nalare ya alah udu nalar dawa kaya apa ana nalar dawa ki bah tegese jangkauane dalam berpikir ini sebagai wong lanang kuwi dawa Dik terus nalare wong lanang kuwi itu dawa jangkauane berpikir supaya bagaimana menghidupi keluarga golek pangupa jiwa nggo nyukupi keluarga berarti lek rung iso megawe berarti mungkret berarti sing dawa ngono ta Dik nek apa mungkret nek urung iso berkae ya diodot lho apa enek nalar diodot ya apa enek ngulir budi Dek ngulir budi dadi anggar ketok budi cowandak glune diulir lho maksudnya ngulir kowe ngawur di rumah sakit budi kok ora budi kancamu kuwi lho ngawur pamane terus tegese iki rekodaya piye amrene golek pangupa jiwa nyukupi keluarga lah sing sigar mong wedok kudu sigar ayo ngomong tak biatok sigar kuwi tegese bolongan lah ayo ngomong bolongan utawa celengan loh dadi wong wedok iki kudu iso dadi daringan nyimpen kayane sing lanang walah kuwi lho sing bolong kok celengan kanggo nyemplungi dhuwit nggo nyimpen kayane sing lanang kanggo apa kuwi nyukupi kebutuhan keluarga urip iki dinikmati ya Mas ketoke kulino utang ketoke kuwi ngantuk turu lesu mangan ora ndek dhuwit utang wong dibangun bank kaya ngono kok bingung utang ning ndi ya BRI enek Bank Jatim enek Bank Jateng enek ya kowe iki ape nyesatno wong ora nyesatno pancen memfungsikan ngono fungsi halah fungsine kok ya ora penak ngomonganmu kemijilen kowe iki mbok kon utang bank lah terus nek ditagih bank nek nyaur piye Mas lho kok bingung nyaur wong ora ndek dhuwit kok bingung nyaur ya santai to. Lah nek ditagih bank semoyo. Lho. Bocah iki kocrok kita iki. Kok kocrok piye to? Lho kok ditagih bank kowe iki wajibe nyaur kok malah semoyo iki. Nyaur ki nek ndek dhuwit ra duwe sing disaurno apa? Tapi ya ning benere ta. Lho bener no, iki logika. Iki kleru Mas, kleru ki ora nek benere nek kaya ngene modele. Kowe iki jenenge wong utang ra duwe isin. Wong utang kok gak nyaur. Lho sing ra di sini bange lho. Dadi bange. Lho aku ora tau nyaur ditagih terus.